Pratelan kaprihatinan Panglimbang 5 menit dina Jemuah tanggal 20 Februari tahun 2026 kapethik saka Injil Matius bab 9 ayat 14 tekan ayat 15. Karo nglaras kahanan sore kang padhang sumilak nglayung Mbah Wiro Kendang Umat Stasi PL Paroki SR Jawa Tengah takon aku mengkini. Der, napa to bentene antawis poso Katolik kalian poso saenjawining kayakinan Katolik? Pitakon iki wigati jer panjenengane iki tinimbalan dadi penderek dalem Gusti saka penghayat kebatinan. Nggih benten, Mbah. Salah setunggal ingkang damel benten inggih menika kaprihatosan. Tiang Katolik ngayati poso amargi prihatos awit boten saged tansah sesandingan kalian Gusti Yesus sesembahan kinasihipun. Aku banjur njlentrehake bab kekeran poso Katolik adhedhasar waosan dina iki. Apa ya bisa sekabat-sekabat pinanganten kakung sedih saklawase si pinanganten iku bareng wong-wong mau. Ning bakal teka si pinanganten mau kajupuk saka wong-wong mau lan kala wektu iku wong-wong mau lagi padha nganakake poso. Mengkono pangandika dalem Gusti ing waosan dina iki. Ora ana kabungan kang luwih bungah kejaba nyawiji Gusti. Swasana bungah pesta Andrawina uga ngebaki ati saben para pendherek dalam Gusti kang kasil nyawiji Gusti. Perkarane yaiku ora gampang wong bisa nyawiji Gusti. Kabutuhake ati resik, pikiran becik sarta tumindak kang laras karo karsa dalem Gusti. Kabutuhake pakulinan lan kebiasaan nyawiji Gusti. Kasunyatane yaiku para pendherek dalam Gusti isih kinungkung ing urip kamanungsan kang sekeng lan ringkih. Ati lan pikiran angel munjer lan manter marang Gusti awit kebak ing pepinginan lan kabutuhan. Saben-saben tumindak dosa, pendherek dalam Gusti kelangan kaludhangan kanggo nyawiji Gusti. Saben-saben para pendherek dalam Gusti lirwa nindakake dawuh-dawuh dalem, dheweke kelangan kaludhangan nyawiji Gusti. Durung meneh maneka godha saka njaban diri kang kejaba gilir gumanti ngrimuk ngiming-imingi ngedohake Gusti lan milih kanikmatan kadonyan. Nanging uga piyala kang tansah nginceng golek wektu prayoga kanggo mangsa manungsa. Para pendherek dalam Gusti banget prihatin mring kahanan kaya mengkono mau. Mula sebab iku kejaba dadi pratelaning kaprihatinan, poso uga dadi sarana mikuat kapitayan sarta mikandel pangarep-arep urip nyawiji Gusti kang kebak kabungan mau. Sabtu-sabtu dalem Gusti kang kagegulang kalelimbang ing mangsa prapaskah munjerake marang tekad lan kupaya tartamtu amrih kejaba rawuh dalem Gusti bisa karesakake secara mligi uga mbiyantu para pendherek dalem Gusti ngrawuhake Gusti ing urip saben dinane. Para tresna lan kinasih kasadaran minangka wong sekeng winates lan ringkih kang gampang tiba ing dosa. Banget prayoga kanggo mupuk kaprihatinan gayuh urip mulya langgeng nyawiji Gusti. Kasadaran minangka wong sekeng winates lan ringkih prayoga dadi landhesan kanggo nyaket Gusti ing mangsa Paskah. Martobat saka tumindak-tumindak kang ora prayoga banjur mbebecik diri saben dina. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus nyuwun kegiatan dalem amrih kawula saged ngayati mangsa prapaskah kanthi ngendhaleni diri supados saged nyawiji paduka.
Mugi linurna Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci kados sing mula buka sakmenika sarta ing saklami-laminipun. Amin. Kunjung kasebut dalem Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.